Kuncine Mas Artri. Aduh. Apa iki satenane takdir aku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pasan krangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara bareng Dira Music. Spesial buat Bu aja. Buxton Production Pratama Audio. Monggo Mas Tresno. Kene opo sifatmu saiki wis beda Boten to Mas. kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Waduh, asoy. Sesek ning jero dodo pancen nglarakake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku. Ayo mas. Apa iki satemene takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pasan rake lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. matur thank you Bu Giyanti. Dira Music Pratama Audio.
Matur thank you Bu Giyanti. Apa iki satenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung rungokno tangisku kecike saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kamas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan krangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane yen gawe lara atimu. Sudah ya Ibu Hajat ya. Terima kasih juga Mbak Dela, terima kasih. Ya, baik. Terima kasih untuk luar biasa sekali untuk Deputi Rita duduk kembali.